limbah iki, Pak. Kuwi Mbak, zaman dhisik itu ono limbah. Paling cilik pelik 3 kilo. Sak balik almarhum bonyong nyok lan cilo-cilo kuwi 7 kilo, 9 kilo. Jembatan sing jeblok iki awas iki. Mungkin dekat badan yang itu, yang itu. Dekat Pas waktu jembatan lawas ki dhuwur kabeh. Mati dhuwur anu bisa. Iki kan kono bab itu gabuane kan mantap. Padha wae loro padha kantong. Jadi loro kidul. Tapi anu bertemu ya. Betul ya? Jadi sing dulu ini kan ora juga sih wajib. Itu nambah ini makanya. Di sini pedot sungai. Iya. Ini sak buahnya itu buah ya. Aku duwe tani. Oh, wetan. Nah, wetan jagung. Wetan lawas kayak kali. Nah, orang sing jamblo iki. Oh, ora. Pinggir aja ya. Pinggir sih kan data tadi juga. Oke. Nah, cari langsung ya. Pasir kan kalangan ya. Kamu kan. Nah, Kangelan lho. Aku tontok ingin angin. nah buat kangelan. Atau itu alat agatan berapa? Orang masalah juli. Kangelan Kenal iki. ya, Joko aku. Dari sini ngalor ada kabeh ya, wong kabeh kok. Bunga. Ini kok. Mungkin ini ya. Aku kan mau lerung ini. Tempat saya. Tengok. Ya Jerman. Hongkong bener. Hongkong kan Jerman. Di blok. Hah? Bang. Jepang. Korea. Ayo. Sing Hongkong iki. Ini. Nanti banong, Dirano. pantan piye? Wae mangan sak mangan iki. Baju tak rak geret-geret ya. Apa kowe, Mas? Ngambut. Anggur gedel-gedel. Ya cilik-cilik gitu. Panggonane bano sing bengi-bengi rada manjur bano kono. Tak nyoba ra bano. Kalau tak tunggonane neno dimangan ya. Ya. Sebelum sampai maghrib boleh lho, Pak. Ya bener. Karena krono anten. Ojo, mulai main mangan. Nah. Ada apa makan bukai. Kalau kan dia nak kena tubuh taruh di nganu.